Allahu Akbar. Adik kuwi. Allah. Ya, aku di adik ayu men. Iya. Mbok Elia. Saya. Ilallah. Allah. Dodok. Allahu Akbar. Piye adimu piye? Adimu piye? Kowe ning kono sik ya. Apa? Aku tak nyinggahno sik. Saking Boyo sing berani. alus. Saking uke dosaku men. Ya. Monggo cok, entrang tung dak dong. Ayo go, mbut gawe go. Nah, ya. Andi TV. Terus nesu. Lah nyapo dagelan kok nesu ya Mas Kangko? Heeh. Modele ra ketemu saulane terus ngono, Mas. Piye? Ngapa ta? Kok salahe kanca-kanca apa? Loh, jenengan iki pripun to? Apa ta? Jenengan iki terem iki sebagai seorang pimpinan lho. Dalange. Lah ngerti yoga lah nggarap dagelan kaya ngono kok sampean meneng ae. Garap sing ngendi gena jogetane ya pas apik jogeti, ngendangi kowe ya bener. Mas iki yoga pengendangki saking senenge kalih sampean suwe ora ketemu nggih Mas Kangko. Heeh. Apa-apa ki diluwehi utawa didobeli. Kowe ngerti apa ora? Iki ngono seulan apa? Lho, Lek. April. Mas, iki wulane Sawal, Mas. Sawal. Lah ya aja Ora nesu. njaluk sepura malah nggarapi kancane ora isin dipirsani. Karo Mas Bu. Mas Bu sapa? Mas Bule. Lho.
Bukit iki keku kok ngawur. Kowe iki Rumangsane kok. kudune ya bangga to Mas TB. Karo kanca-kanca yoga terutama pengendang. Kowe iki didobeli utawa ditambahi? Nggih mboten Mas. Iya, heeh, ditambahi. Upama kowe mangan bengi iki didobeli utawa ditambahi karo Pak Aris piye? Seneng apa ora? Ya seneng ta Mas. Bayaram kok ndelalah bar wayangan dagel bengi iki engko mulih ditambahi karo Mas Aris, seneng apa ora? Seneng. Lah ya apa-apa iki nek ditambahi ki rak kudune seneng. Seneng. Napa nek ditambahi niku wong Oh mesti iya seneng. Saestu. Iya mesti bunga, nambahi ki mesti duweni rasa bunga. Sing ditambahi mesti ya bunga. Umpami panjenengan sunat terus ngethoke ditambahi sampai entek sampean seneng ora? Jawab. Ya kejaba nek sunat. Nah, yo durung karuan nek sing ditambahi ku mesti seneng. Tapi ya aja mbok pekke ning sunat to Mas. Kowe ora bersyukur wilujeng dalu Mas Kangko. Nggih wilujeng dalu. Suwe ora jamu pisan godhongi nangka. Heeh. Suwe ora ketemu pisan karo Mas Kangko. Heeh. Ngaturaken sugeng riyadi Mas Nggih, Kangko nggih. minal aidin wal faizin Nggih. artamtu kathah lepatipun kula nyadong duka ingkang kathah nyuwun pangapura Mas. Sami-sami, nggih sami-sami. Leres menika tasih sasine sasi sawal. Sawal. Lah iki lho paling gak iki dagelan iki walaupun tukar paduning panggung ngepasi sasine ijeh sasi sawal halal bihalal. Yo, njaluk pangapura karo Mas Kangko. Emoh. Lho, Dosa mukeh lho karo aku. Lah, aku ora patek didosa karo sampean. Kok iso? Lho, aku iku wong suci lho, turune Puntadewa lho. Kok iso turune Puntadewa iki lho? Lho, getih putih nyingkrih, getih abang nyimpang, Sri welas asih, mlebu alas matane kari sasisih. PC ku jenenge. Ayo. Njaluk pangapura karo dalang, karo Mas Kangko. Ya nek gelem Mas Kangko njaluk sepuro ning aku. Lho. Pangkatmu iki lho apa kok njaluk Mas Kangko mbok kok njaluk pangapura karo kowe? Lah dosane akeh kene lho. Lho. Kowe iki kudune bengi iki sing ngejak sapa? Sapa? Sing ngejak iki Mas Kangko, sing nanggap iki Mas Kangko. Kowe kelingan ora pirang sasi kepung tak tembe. Be, yo melu aku. Kowe kelingan ora? Kelingan. Heeh. Ning Boyolali kelingan ora? Nggih. Lah iya. Ayo. Ora ngetok-ngetoki aku kowe. Sing bayari sinten? Jenengan apa Mas Aris? Mas Aris Sri Bathara Kresna anggone Sri Wibowo kok Bathara Kresna. Mas Aris. Sing bayari iki kok wis tak transfer to kowe. Lah tapi sing bayari sinten? Sampean ki dadi bank penyalur dana. Sing kuwasa niku Mas Aris, dadi sampean aja umuk. Oh sampean iki yo golek duit lho kok arep bayari wong. Sing transfer kowe mau sapa sore mau? Jenengan. Heeh. Duite sinten? Duite Mas Aris. Lah iya kok sombong sampean, ora melu duit kok ngaku-ngaku. Lah BTB, kowe iki ngerti apa ora? Lah saiki nek kowe bengi iki nek ora dalange Mas Kangko sing mayang ning gone Mas Aris, kowe ape melok dalang sapa? Wartoyo. Lho. Aku duwe cadangan kok Mas. Mangsamu Mas Wartoyo iki prei kok kowe njaluk pangapura sik karo Mas Kangko. Prei Wartoyo iki sing mayang ki aku. Mayang ki Mas Kangko tok. Kowe apa dagelan meneh kok aku tanggane wingi lho rasan-rasan. piye rasan-rasan piye? Wingi Mas Kangko karo tanggane pakur lho. Mosok Nganti Mas Kangko ndewit pelem tanggane wegah nyolong. Sebabe apa tanggane nyolong pelem Mas Kangko kok ngantek wegah iki lho. Biasane wong turu, wong tangi turu ku sing dicekel HP, HP. nek gak ngono ngombe kopi. Niki ora. Lho, saking koyok ngene iki tanggane nyolong pelem wegah. Lho, jukuk peleme Mas Kangko iki wegah. Wegah lah anggere bar tangi turu mesti sing diitung peleme sik 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tanggane ra ana sumane nyolong. Iku ngono jenenge wong gemi setiti, Mas. Ayo njaluk pangapura. Oh. Coba ya. Loh. Iso padha-padha iki lho. Ndul gundul. Nang nggon ngene iki kuwi sing enom sing njaluk ngapura karo sing tuwek. Kowe karo aku tuwek endi? Lho jenengan. Kudune sing enom lak njaluk ngapura karo sing tuwek. Lah iya. Dodo ya. Loh, Mas. Sepinten kalepatan kula. Lah, Piye kaya aku mau lho. kados pripun jenengan? Ngene lho. Lek tata carane ngene lho. Sepinten kalepatan kula sadangunipun kula srawung kalih panjenengan kula nyuwun ngapura. Ya wong tuwa kuwi kudu sing njaluk sepura ya. Aja nganti mirang-mirangke wong nom. Ya tak sepurane ya dole Kangko. Nek mayang sing apik ya. Aja ngising-ngisine Mas Aris. Mbah be aku nek wis. Kowe tulung rada rene tak gruwaji cangkemmu kowe. Lho, ya ta lagi njaluk sepura ya ngene iki. Wong nek ra ikhlas ngene iki, lagi njaluk sepura arep graji wong. Aku nyontoni kowe. Sampeyan ku njaluk sepura tak sepurane aku apa salah?
Ya bener. Lah iya sampean ngomong piye yo? Ngendika piye? Sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Iya tolek Kangko, tak sepuroni ya. Sing gedhe pangapuramu, ojo dibaleni meneh kaya ngono. Aku nyontone kowe iki lho. Sampeyan iki njaluk sepura tak kei sepura sampeyan gelem apa? Ya gelem. Lah iya ya wis. BTB telek bebek. Lehmu ngomong ki kleru. Kleru piye to? Contone salah iku mosok aku ra mbok rungokne. Mas Kangko, Ah. minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Iya. Hartamtu kata lepatipun kawula nyuwun pangapura sing kathah. Bener. Lho, iki lho, ngene iki lho, Be. Iso apa ora? So, Lah gundul cengoh. piye? Ora usah cedak-cedak kok mbok ambung. Oraimu kaya WC no ngambung mrene muka. Mas Kangko, Apa? Sugeng Riyadin. Ah. Minal aidin wa bika amantu wala Kuwi niate wong buka ngawur. Mas. Aduh, duh. aidin wa bika amantu iki lho. Alah, Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ngono kaya kleru to, bebek iki. Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Heeh. Kathah kalepatan kula panjenengan pun kula paringi pangapura nggih. Sah nggih? Sah. Sah. Ngono lho. Ben aku tak goblok sisan wis. Lho nesu Mas, sampeyan. sepinten kalepatan kula kanthi dinten riyadi punika dipun pangapura kalih panjenengan. Ngono lho. Mas pokoke Mas Ah. dimulai dari nol ya. Oke, jas. Ngono lho Wis beres yen mau. Lah iya wis, alhamdulillah Mas Kangko. Dalu punika saged silaturahmi ya Mas TB. Teng daleme Bapak Aris luar biasa Mas. Piye Mas? Wah dalu menika anggenipun Bapak Aris kalian Ibu Yunita Ramawati ngetakaken Kang Putra. Wah tamunipun luar biasa. Saking pertigaan niku pun di stop. Stop. Karo sapa Mobil Mas? diarahkan ke lapangan. Beleng kabeh tamu mlebu kono kabeh. Kula metu keng mobil masak Allah Mas. Piye Mas? Banyu tok lapangane. Bebek. Kembet kabeh iki ora dikeki apa-apa no, Bu. Lah kowe manggonmu ning ndi? Suket-suket nggon tengahe lho Mas. Lah kowe manggonmu sisih kiwa, lah sing coba sing tengen kono sebelah kanan. Wis sebelah kanan iki wis ora becekne, wis ora plentongan meneh. Lho karepku tak ijeno ngono lho. Oh, ya ning hebate panjenenganipun Pak Aris ki. Pak Aris nika wah kali kula pun duangu tepang. Pak Kowe Aris. wong Tuban lho. Dengan Kene iki Boyolali lho, Jawa Timur, Jawa Tengah. Nekmu tepung iki kapan kok muni wis kula dangu? niku mpun nate numpak kapal penyaire Mas Aris. Kapal penyiar. Mas. Wis pesiar. Lah iya. Sampeyan iki bener ke ya kleru lho, Mas. Lah ya penyiar. Kapal pesiar Mas Aris. Kapal penyiar. Lah nek kowe nyoto-nyoto nate numpak apa iki kapale Mas Aris? Kapale apa jenenge? Kapal Sonolayu. Tujuane Gunung Kemukus. Medon ndi kuwi? Gunung Kemukus, Gunung Pare. Wah, dan jenengan mboten nate numpak. Mas, kowe tau numpak kapal apa ora? Nek Sonolayu ki ora enek. Enek iki KM Sorolayu. Kok Sonolayu? Sonolayu ya apa Mas? Nggon lokalisasi Cluk iku kok. Lah nggih niku lho Mas. Kowe wong Jawa Timur tekan kene kok ngerti nggon lokalisasi iki lho. Kok tepang karo Pak Aris. Apal men. Sampeyan iki Sonolayu kapal men. sampeyan urung tau ngerti. Urung. Bar wayangan melu aku. Lho, golek sing 150 200. Apa wis tau rono? Lho, pripun to Mas? Sarung kowe keri ning kono urung tak jupuk lho. Kowe tak ledang-ledang mlaku rono ngono. Mboten mesti memberikan sosialisasi. Oh. Bahwa di Kabupaten Boyolali itu tidak ada yang namanya komplek, semuanya sudah tutup. Wah, iya. Boyolali ra ono komplek mergo saiki zamane online Mas. Dadi ku luwih cepet. Kowe tak bacok kowe iki. Oh, ngawur ae ya ora enek diberantas nggih Mas. Iku termasuk pekat penyakit masyarakat. Mula ngepasi Mas Aris karo Mbak Yunita Rahmawati dalu punika ngawontenaken tasyakuran. Ngluwari ujar. Ujar tur niki mboten namung duwe gawe sunat tapi ngempakaken sedulur ingkang saking tebih-tebih. Nuansane tasih nuansa sawal paling gak kalih reoni. Betul. Reoni ini kan wonten 3 to Mas. Apa Nomor kuwi? ana 3 Mas. Reoni cah cilik, reoni orang dewasa, reoni tiang sepuh.
Dhewe-dhewe to, Be. Beda-beda acarane. Nek reoni cah cilik sing piye, Be? Reone antar bocah cilik-cilik niku nek mesti ketemu niku pamer sangu duit. Oh iya bener. Wih, Iki entuk sangu piro? Nah, kowe entuk sangu piro lho? Ah, Aku entuk 100.000 saka Paris, aku entuk 200 saka Bu Yunita. Iya. Pamer duit. Cah cilik. Cah cilik. Heeh. Nek sing dewasa, Pamer bapak-bapak niku pamer penggawean. lho kok iso pamer penggawean? Halo Mas Kangko. Ah. Piye? Mergawe ning ndi saiki? Aku ning Malang saiki. Wah, blonjomu mesti akeh Wes, gede. lumayan lah kena Sukses. nggih urip. Lah, pamer penggawean. Penggawean. Sing ketelu niku pamer sing sepuh-sepuh. Lah, Sing sepo-sepo ki pamer apa? pamer penyakit. Kok iso? Ye, gulamu saiki wis pira? Aku sehat tok. Lho, umpama. Iku. Dadi Lah iki diklumpukne ngiras pantes kalih tasakuran. utawa silaturahmi. Lah. Ngepasi Mas Aris dalu punika tasakuran. Iya. Tasakuranipun menika nadaripun dos pundi Mas Kangko? Nadaripun menawi putra ingkang dipun kandhut dening panjenengane Mbak Mbak Yunita. Yunita. Nalika wonten kandutan sumben nek anakku iki lair diparingi gangsar sehat mboke sehat anake sok dewasane lek lanang nek pas supit utawa sunat ditanggapi wayang nek wedok ngono pas rabi ditanggapne wayang. Wah, hebat. Piye, coba? Nadare sae. Heeh. Menawi mijil putranipun mijil kakung badhe ditanggapne pagelaran wayang Heeh. kulit dalang kangko. Nah, hebat iki Mas. Sik kok kulit dalang Kangko piye? Omongmu lho ngawur. Lek ngomong piye omongmu jake jelasno Mas Mas Kangko mau. Aris kan ada. Ya karo Nadar. Mbak Yunita. Menawi putranipun menika mijil kakung, Hah? benjangipun badhe dipun tanggapaken wayang kulit dalang kangko. Leres to? Iya bener. Nah, Lah kok kulite Mas Kangko piye? ditanggapno wayang kulit dalang aja dipen apa aja ditanggapno wayang kulit dalang kangko. Lho, Bener. Ya bener Mas. wayang kulit dalange Mas Kangko Nah, kayak ngoten niku lho Mas, Ah, niku iya, ngoten iya. niku. Nggih, menika ngepas. Beniki dibuktekne Leres. ora mung sekedar janji ning bukti kasunyatane wis digelar pagelaran wayang kulit. Lah nggih menika namung tasakuran nalika supitipun rak bulan Januari. Betul. Iki lho hebati lho Be ngawontenaken tasakuran. Wis ana dalile ngene iki Be. Wah, iki, Lho, iki. la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adabila sadi. Wong sing gelem syukur bakal ditambah nikmate dene wong sing kufur bakal oleh bebendu utawa adab sing luwih pedih. Lah iki Dong, dagang ora weteng pondok ngene iki lho. Lho ora mudeng dheke. Cengoh, goblok kuwi lek perkara. Apale ming sora layu tok kok. Napa dalile? Hah? Napa dalile? Sapa sing syukur bakal ditambah. Arape. Arape. La in sakartum. Terus, La azidanakum. terus Inalata. Wala ing kafartum inna adabila Ketake sadi. nyeneni wong tapi asline dira iso. Jane iso ning ming dibatin tok, Be. Apa Mas dalile mau Mas? La isakartum la azidanakum wala ing kafartum inna adabila sadi. Wong sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, dene wong sing kufur bakal oleh adab sing luwih pedih. Iki lho. Wong syukur ngeten iki nyuwun sewu lho Mas Kangko. Piye. Panjenenganipun Pak Aris menika rak nyenengni tangga teparo warga Betul, mriki. betul. Wong sing nyenengke wong iku padha karo munggah swarga sok ben Be. Betul, heeh. Nggih, mboten, Bener. Mas. Apa sapa wae sing nyenengke wong liya, iki wekasane iso munggah. Swarga. Contone Mas Kangko. Heeh. Dalu punika ngasta wayang apik becik warga padha seneng swarga panggonane. Terus apa? Yoga-yoga nyenengne wong akeh swarga. Mbak-mbak waranggana iki sok ben swarga mergo nyenengne wong akeh. Sapa wae sing nyenengke wong akeh mesti Bakal munggah swarga. kowe nek krungu malaikat lambemu ditapuk ra iso balik kowe. Lho, lah ngapa ditapuk ki? Kowe keminter kowe. Lah kok iso minter lho? Ngomong ora logika. Iki akeh alim ulama, akeh para kiai ngomong kok celometan. Lho ngono kuwi kok. Sapa wae sing nyenengke wong akeh Heeh. mesti munggah Munggah swarga. durung karuan. Kok iso ora karuan? Lah cawe wedok sing sono layu nyenengke wong lanang akeh. Dajal munggah swarga apa ora? Lho. Sik iki ngene lho. Beda. Lah Bedanipun pripun? Lek wong wedok-wedok sing sono layu lek mawa pamrih. Jaluk kabeh duit. Mawa pamrih golek duit. Golek duit. Kuwi ora swarga, mergo duwe pamrih. Wong- Ora linambaran, rasa ikhlas. Oh, dadi sing mlebu swarga niku sing tanpa pamrih ikhlas ora arep-arep duit. Betul. Niku pun pasti. Pasti. Dan jenengan teng mriki nggabel senengnya tiang kathah mboten? Ya gawe senenge nyatane ket sore piyayine gumujeng guyu. Oh,
Gawe senenge wong akeh nggih. Gawe senenge wong akeh. Nek ngono sampean kok bar wayangan ora diblonjo karo Mas Aris, ora dibayari karo Mas Aris, sampean ikhlas apa ora? Ikhlas swarga gak ikhlas neraka. La in sakarta apa mondro? Mbok ora roh kok. Sik to, yo aku kan ora ijen. Desik to. Nggawa yoga, nggawa sinden. Sing nyenengke wong tanpa pamrih ikhlas mesti mlebu Swarga. jenengan ta mriki gawe senenge wong mboten? Gawe. Nek ngono sampean ikhlas. Ikhlas. Lah nek ngono sampean bermayang ora dibayar karo Mas Aris, ikhlas napa mboten? Ngomong niki seksine Mas Aris lho ya niki lho. Sik, saiki tak walik. Duh, ikhlas mboten? Urung dijawab arep malik. Ikhlas ora? Ora. Alah neraka iyalah. Lah terus sing bayari wong sakmene kae sapa? Lho, urusane jenengan, lho sampean pengen swarga kok arep-arep duit. Saiki gini kowe. Lho, nggih. Kowe kotuban rene pirang jam? 5 jam. Kowe ning kene posisine apa ndagel ha? Nggih. Nyenengne wong akeh ha? Insyaallah nyenengke tiyang kathah. Heeh, kabeh do guyu, do gumujeng. Nggih. Upama sesuk blas ora dibayar karo Mas Aris, ikhlas ora kowe? Ikhlas swarga apa neraka ya? Alah. Sik to. Kono kene iki butuhke bensin lho. Alah ikhlas. Sopir. Ikhlas. Ora tak bayari ikhlas. Eto. Alah ikhlas Mas gak dibayar. Bebe. Kae kancamu piye? Alah iki gampang urusanku kudu sing penting aku swarga. Sesuk iso ora dibayar kowe ikhlas? Ikhlas. Kok ikhlas? Lah wis lunas lho. Lho ditransfer mosok aku njalukne iku jenenge kurang ajar. Iki wis lunas kok. Wis. Oh ya wis awake dhewe swarga iki wis Ah, lunas. swarga. Sampeyan neraka nek ngono. Ora apa-apa ning neraka. Lah ngopo? Neraka lek nggone geni. Nggih. Wis ning neraka ora urung ning nggonku. Lho nek saged. Jaluk geni. Lho nek saged. Ya iso no. Ning swarga kan ora nek geni. Ora nek geni. Golek geni udut ya ning neraka. Sama-sama udut. Heeh, tak sili tak gelandang cemlukin neraka sisan aku pindah swarga. Aku gawe vape. Vape ra gawe geni. Pancene bocah gundul iki rada ngeyel kok. Wong iki mbok ya kaya nulata panjenenganipun Pak Aris nggih Mbak Cang, Nggih, Mbak nggih, Ibu. Pak Aris. Iki lho Mas sing kena kanggo contoh kanggo tepo tulodo warga ya ngeten iki. Ah. Kebijakan seorang bapak wis menehi jeneng sing apik, nyekolahke sing becik, ngitanke. Saya-saya putranipun panjenenganipun Mas Wafi Andra Azhar Wibowo. Iki didongakne awake dhewe. Apa Mas? Muga-muga dadosa anak ingkang soleh migunani nusa bangsa tuwin agama. Amin. Mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa saora-orane taruna ngungkuli bapa. Kesuksesane anak iso ngungkuli panjenenganipun Pak Aris. Ana tetempungan anak polah bapa kepradah. Nek bocahe becik wong tuwa ya melu diangkat. Diangkat padha karo taruna Ngungkuli bapa. Iki lho. Mboten sekedap to. Taruna ngungkuli Ngungkuli bapa. niku Kuwi sing artine napa? ya anak kudu ngungkuli wong tuwa. Kesuksesane kudu ngungkuli Pak Aris. Paling enggak Pak Aris Iya. saiki pelayaran paling enggak iku sampean sak dhuwure rezekine. Paling gak kesuksesane ngungkuli Bapake umpama anake dadi bapake dadi peniti, anake dadi Dadi pengrawit. Dadi dalang, lho kuwi. ngungkuli umpama bapake dadi hansip, anake dadi tentara, polisi. Ngungkuli. umpama bapake dadi mantri, anake kudu dadi Dokter spesialis. kuwi taruna Ngungkuli ngungkuli bapa. kesuksesane anak ngungkuli Wong tuane. niku pun bener dereng. Wis bener dawuhe para muni sepuh ngono kok. Taruna ngungkuli bapa, anak kudu ngluwi wong tuwa. Dilairke kari luwih apik timbang siar dilairke dhisik. Sik. Nek niku penggaweane apik kula setuju. Heeh. Umpama bapake dadi hansip, anake dadi tentara. Atau polisi. Taruna ngungkuli Bapa. saiki nek bapake penggaweane maling. Le, pake dina iki mung iso nyolong sepeda. Sampeyan kowe tak dongakno muga-muga iso nyolong mobil. Apik napa mboten iki? Ya ora. Lho ya jare taruna ngungkuli bapak apik. Aku tulungono anu. Aku gak melu-melu Mas, aku Mas. Sementara wong loro sik yo. Nek nggon kono kuwi ya ora to. Nah, Sing iki. positif. Sing penting niku bekti kalian tiang sepuh iso mikul dhuwur mendem jero. Ah. Miguna tumrap nusa bangsa lan agama pun Iya. cekap.
Oh iya. Ora kok taruna ngungkuli bapak. Ampun digagas Mbak Cangi, Mbak Limbuk. Wong nek kakek ngomong niki banyak bicara. Mesti ku padha karo wong edan. Nggih to? Tong kosong berbunyi nyaring. Nek kakek ngomong ki ora enek manfaate, ora enek gunane padha karo wong edan. Seneng ngelok-ngelok nih kancane. Ana tetempungan timbang kakean omong luwih becik kakean mangan. Betul. Padha karo diam itu adalah emas. Betul. Kakek ngomong ngeten iki mboten usah digagas. Tong kosong berbunyi nyaring. Wong nek kakean ngomong kaya wong edan. Tong kosong berbunyi nyaring. Wong nek kakean ngomong kaya wong edan. Niki pun bener. Bener. Jenengan jadi napa? Apa? Jenengan teng niki jadi napa? Dalang. Dalang niku penggaweane napa, Pak? Dalang. Dalang nglakone wayang kulit. Nglakone wayang kulit. Ngomongnya akeh napa mboten? Ya oke ke jam 09.00 tekan jam 4. Lho. Ngopo? Tong kosong berbunyi nyaring. Wong nek kakean ngomong kaya wong edan. Sampeyan dadi dalang. Ngomong terus ora? Ngomong. Wis jam pira, Pak? Jam 09.00 tekan jam 4. Ayo, piyo. Periksa. Periksa apa? Lho. Yo ning rumah sakit jiwa. Lho lah kok iso lho, Bek? Lah jare wong sing kakean ngomong kaya wong edan. Wong edan iki cirine apa? Lho ciri-ciri biasa to, Be? Apa? Nek wonge apa iki sekolah omong terus. Nek adus udo. Terus mlebu pasar. Udo ngomong terus mlebu pasar. Jenengan nek adus gak ndamel beskap kali jare. Ya ora adus ya udo. Lho, ngakoni. Lho. Piye to ki? Ora ketemu saulan kok wis kumat sampean iki. Piye to, Be? Kumat piye to? Wong adus ki udo. Cirine wong edan kuwi piye? Omong dhewe nek adus udo seneng mlebu pasar. Mlebu pasar. Jenengan nek tumbas sayuran teng pundi toko bangunan? Ora ana ning pasar no. Mlebu pasar. Mlebu pasar. Lho, ngakoni nek. Bebe. Mas Aris bengi iki nanggap dalang edan. Lho. Kowe ngawur ae kocrok kowe aja ngawur lho, Be. Iki Mas Kangko iki minangka dalang pemimpin malam hari ini pagelaran tanpa ana Mas Kangko ora iso lancar lho. Malah jare sapa? Lho. Mas Kangko iki gawean dalang ki sing ngabot kok pimpinan. Kok dilok-lok nih. Lah ya bocah. Abelan ana, Ndru. Iki nyun sewu Mas Kangko. Sinaosa kula anggotane mriko sakniki nderek jenengan. Iya no. BTB. Ngapa? Mas Kangko ki pimpinan malam hari ini pagelaran wayang kulit iso meriah, iso apik kaya ngene iki Mas Kangko. Pimpinane sapa? Mas Kangko dalange. Mimpin sapa? Mimpin yoga, mimpin sindan, mimpin dagelan. Lah terus iki tanggung jawabe abot. Abot apa to? Dalang mek ngono 100 juta abot. Abot ya Be ya. Abot ku nek usung-usung debok saka omah digawa ning kene iki abot. Wong debok sing nyediani ya Mas Aris wae lho. Melek sewengi lho Be, tangane obas ngetokne swara lho. Pengendang apa merem sewengi? Pengendang ya melek tangane obah. Pesindian ki yo ngetokne swara. Tapi Mas Kangko ki kaya sopir manggon ngarep. Apa sopir kabeh manggon ngarep? Mesti manggon ngarep. Sopir becak. Ngomongmu sing cetha, Mas. Kudu menang lho kowe, Ndro. Jaga-jagane lho kowe. Lah wong menang mbok yo diwangi to, Bos, Bos ki. Aku gak ngangkat aku bisa iki. BTB tak omongi ya, padha karo Mas Kangko malam hari ini nek nenggone masjid utawa musala, Mas Kangko iki sebagai imam. Imam, imam iki pimpinan, ngerti aku kuwi. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Tanggung gede, abot. Yoga niki padha karo makmum. Makmum. Lah kok ngeyel piyambak iki? Mas Kangko nek sebagai pimpinan umpama salat berjamaah jadi imam. Mergo manggone ning ngarep. Gurine imam, makmum, ngarepe imam. Wis ora enek. Ora tau salat kowe. Apa? Sing teng ngarep dhewe salat berjamaah, imam, gurine imam, makmum, ngarepe imam. Ya wis entek ora eneng. Ora tau salat. Salat Jumat lho aku. Lah, so jenenge sedina ping pinten? Isak subuh luhur asar maghrib ping 5. Halah ping 5 lho kok umuk. Kulo ping 8 ya ora umuk. Kok isak ping 8? Kok jatahe ping 5 lho. Aliran wektu wis kecekel. Sing nomor 6. Apa kuwi? Salat duha. Sampeyan ora tau tangine jam 12 terus kok. Sing nganggo itu? Salat tahajud. Sampeyan mboten nate tanggapane laris. Terus sing nganggo 8? Niki sing penting. Apa? Salat Id. Id ya apa? Salat Idul Fitri iya. Paling penting dhewe mergo nganyari klambi. Ngerti ora? Ning tapi ning ngarepe imam wis ora enek, Be. Wis ora enek. Mbok masjid etan lor kuti gitu kompot jagat ki ngarep dhewe imam mburi makmum selesai. Ngarepe imam kosong. Jenengan nate takjiah. Layat. Ngelayat. Tahu. Nate.
Tahu. Nate nderek salat jenazah. Tahu. Sing panggon ngarep dhewe sapa? Sapa? Ya mayite. Mayit tok ora mungkin salat jenazah imam ngarep makmum guri mayite ning dhuwur genteng. Ora mungkin imam kuwi ning ngarep. Pancene nek musa karo wong gundul iki angel to. Wong ki ngene lho Mas Andi tak omongi ya. Iki paling gak iki awake dhewe nyonto karo Pak Aris karo Bu Aris. Sebabnya apa bingkai keluargane kok iso bahagia ayem tentrem. Mergo napa kesuksesan seorang laki-laki adalah doa seorang istri utawa dorongan seorang istri. Betul. Mula kaya Mas Kangko nyuwun sewu lho nggih Mas Kang. Iya. Kok kula nggurani kali panjenengan kok mboten. Ora. Mas Kangko ndalang iso laris, iso sukses, mobile gonta-ganti. Ngerti ra? Iki mergo apa? Entuk dongane garwane utawa Mbak Dwi. Ganti alpat saiki. Iya. Inovane payu. Mas Kangko. Dadi nyambut gawe ngeten iki nyuwun sewu duwike langsung brek diaturke Mbak Dwi. Wong lanang tanggung jawab. Mas Aris pun seperti itu. Nggih. Saya seperti itu. Nyambut gawe nih wong lanang, entuk duit langsung brek wong wedok. Mergo wong wedok niki Daringane wong keluarga. Lah niku wong lanang cap nopo ngoten niku. Lho, sampeyan niku malah ngrusak wong wedok nek ngaten Lho kok iso? Kuwi bentuk tanggung jawabe wong lanang nyang wong wedok. Umpami bengi niki jenengan entuk blonjo keng Mas Aris bleng. Benjing sampeyan paringke sinten? Bojone. Bles. Kabeh. Lah iki jenenge wong lanang kurang tanggung jawab. Lho Bebe. Justru dia menjerumuskan istri untuk bertindak tidak baik. Wong lanang ki tanggung jawab lho, Be. Nggih nek bojone sampean daringane apik, pinter nyimpen duit sampean iso nyelengi. Lah nek daringane elek, bojone sampean ning ndi ning salon krimbut terusan Krimbat. Mas. Krimbat ya, Mas. Krimbat niku perawatan apa? Rambut. Lah iki mestine jenenge krimbut. Nek krimbat niku perawatan batuk. Oh iya. Iya. Batuk dan rambut. Garwane jenengan Kang Budi. Iki. Niki. Lah iki rusak mulan iki. Sik sangemu jo. Lho, nyuwun Aku nek sewu. mau 10-an tahun lho. Jenengan waktu nikah kalian Mbak Dwi Kurniawati. Pawakane pripun? Ya cuwilik ngono. Lencir to? Lencir. Mergo sampean wani duit sing akeh, akhire dadi ngene, barang tanganan apa ditukoni kabeh ora kontrol, leres mboten. Iya. Lho, niki jeneng rusak. Lho. Sampeyan munggaku kurang trimo, Mbak. Lho, Kurang trimo piye? Munggaku dikek duit tak balikne. Lho. Iku tenan. Lah kok dibalik niku tanggung jawabe wong lanang lho, Be. Ngayemi menehi rezeki sandang pangan papan lho, Be. Lah iku jenenge ngrusak wong wedok. Mulai benjing nderek resep kula. Resepmu piye nek kowe piye? Umpama sampean entuk duit 1 yuta, Hah? 10.000 wenene bojone sampean. Lho. Be, kowe iki Sing aliran 990 Lho, digawa sing wong lanang ben ora menjerumuskan wong wedok. Terus pamriye? Lho, ben irit, ben piye carane mengolah duit iki ben kanggo keluarga. Apa ya cukup omah-omah 10.000 saiki barandingake larang lho, Be. Bojo kula niku kula paringi 10.000, niku iso nyelengi 5.000 Pak sedina. 10.000 mau blonjo ki 5.000 sik dicelengi. Nggih, Bojomu kok irit men to, Be? lho irit wong Vespa karo Supra kalah irit karo bojoku. Saking irite. Saking irite. Lah 5.000 ku lho entuk apa to, Be? Isu sarapan. Tukokne anu energen. Regane 1.500 pengganti sarapan bergizi. Wis wareg. 1.500. 1.500 energen. Heeh, Nek awan. Awan tukone Oki Jelly Drink. Penunda rasa lapar 2.000 regane, Pak. 3,5. Ha. Ijek Karek 1.500. 1.500. Nggih. Lah mongko sore ya butuh mangan. Bengi ya butuh maem. Apa mangane? Tukokne Promak. Mengatasi penyakit empak. Bojo kula 2 tahun ngaten niku, Pak. Piye? Dik wingi opname. Alhamdulillah. Oh iki. Wong iki suka-suka nggih, Pak, Ya, nggih. iki ana pamundhut pirang-pirang ki lho. Wah, nggih. Dadi guyon diselani Seno. tetembangan. Nggih. Mumpung ana paranggono pirang-pirang. ki lho. Leres menika para pamirsa kuatah. Ki. Sinten iki? Diwaca. Nggih. Ya, iki. Nggih. Iso maca ora? Sora. Mahabharata Tenda. Menyewakan alat pesta dan sound system. Oh iya. Iki ki anu Be, iki kartu nama sing njaluk lagu iki cuk-cuk. Lah kok ya diwaca lho iki. Ya. Adi Prasetyo. Iso ora? Bank Rakyat Indonesia. 100.000 rupiah. Iki dhuwit iki kok ya mbok waca
Musa cah kucuk ki rada angel nyun sewu Mas Kangkop. Bunyange Bucange. niki lho bunyange ya ampun dianggep aku bujuk iki lho. Oh iya. Kleru. Iki arepe bucange. Heeh. Kula badhe kula Bapak kula sampun damelke panggonan ndopo panggung ping 3 menika. Mbak menawi wonten kritikan napa kekurangane kula nyuwun pangapunten. Oh nggih sae. Kula nyuwun gending podang kuning saking Bapak Sidu. Oh nggih. Nggih. Sik Pak sapa? Pak Sidu. Sing ndi? Iki. Sidu iki merek buku. Sinar Dunia. Sinar Dunia iki merek buku Iso Pak Sidu lho. Sidu niku napa ta, Pak? Buku kertas ki lho mereke Sidu. Sidu ku Ya Sinar ampun, Dunia. Oh, Pak Suyatman. Suyatman. Pak Suyatman Sidu. Oke. Ya. Pak Suyatman nek Pak Sidu iki kok ngawur. Menika ugi wonten. Nggih. Iki maring arta 200.000 matur nuwun. Leres. Nggih, lancur-lancur. Dalijo Gito, Sumarjo. Nderek Mangayu Bagyo Mas Aris sak keluarga ingkang sampun kitanaken adik Asyar. Mugi-mugi dados putra ingkang soleh nyuwun lagon podang kuning kalan lintang asmara. Oh nggih. Nggih, menika ugi maringi 150 nggih. Nggih. Ya. Jajal sinden saka Surabaya ya, Sidoarjo. Sinten? Sinten? Nduk Okwa. Engko sik to, Pak. Ngopo? Momene tasir yoyo kula niki dereng halal bihalal kali sinten Oh iya. Yo iya. diurut sik to, sing nom sik. 1 2 3 4 5. Heeh. Burine mboten bisa nggih? Nggih. Lah, Eto-etoke kula niki Mase. Masih. Adik kula niki Aku. niki sing ragil. Oh iya. Dadi bontot. Heeh, bontot. ora gil. Baris-baris kabeh suwi ora ketemu Mase ya sungkem. Oh, njaluk pangapura ya. Lah, Halal iya, bihalal halal sing bihalal. suci ya. Dung tok dung tok dung tok tok. Eleng jo nganti lah. Iku kok yo ngatemi to, Pak. Lah iki lho. Oh, kati. Kabeh. Nggih. Kecuali burine nggih, Bu nggih. Nggih. Menika ulane tasih wulan sing becik nggih Mas. Oh, nggih, Kangkop. siap, Halal siap. bihalal dari kembali ke fitrah tawi kosong-kosong. Kosong-kosong. Nggih. Nek Ayo, riyen nggih ayo, nggih. urut nggih. Nggih, Yo. nggih. Sing nom dhisik ngarep ya. Sing namang sing dibe. Ya iki lho sing kene. Oh, Ova ya. Sing ragil buri. Ya. Ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sungkeman. Nggih no, tradisine tiyang Jawi. Ya. Assalamualaikum Kang Mas. Waalaikumsalam. Mas Andi, Nggih. kanthi dinten riyadi punika kathah lepatipun adik panjenengan kula nyuwun pangapura. Mugi-mugi dosa kalepatan kula dinten sing Syawal utawi dinten sing fitrah menika lepatipun kula dipun apura panjenengan ya Mas. Iya. Mas. Ya saya ngomong bojoku ya. Piye? Bar tanggapan rasa ngenteni ning omah. Lah ngopo? Nyusul ning rumah sakit. Lah kene. Lah iki wis Mbak tatapno. Lah aku ngene njaluk pangapura iki. Allahu Akbar. Adikku iki. Allah. Ya, aku di adik Hayumen. Iya. Mbok Elia. Sik ya. Ilallah. Allah. Dodok. Kowe jane menungso apa kodhok to? Mlaku ndodok niku ning Mase dhewe kok. Allah. Oh, nduk. Cedak rene karo Mase suwi ra ketemu. Gawa mic. Matur. Mas Andi. Opo, Dik? Arep jalan sepuro to. Tidak. Bengi-bengi ya ente vitamin. Mas Andi. Apa, Nduk? Ngaturaken wilujeng riyadi. Iya. Sedaya lepat kula nyuwun pitra. KIB. Ya ampun ngono. Mas, nilai 1 sik ya. Ya.
Oh kangane kiri tiba. Matur nuwun Mas Andi, Ah, ning Masku kono. paling ganteng Iya ya dhewe. kono. Karake ndang di PP sik. No. Oh, sapa iki? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mas Andi, Woi. kan aku ora tau ketemu ki. Ya. Aku ora duwe salah toh? Ora, kosong-kosong. Ya wis, THR tok ae. THR. Iya no. Wajib. Mas, nilai 100 Mas ya. Apa? Nilai 100 ya. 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 Makasih loh. Oh alah. Makasih. Siji loro. Allahu Akbar. Lagi halus. Mas Andi, Apa, Duk? jaluk ngapura. Iya ya padha-padha ya wong tua akeh salahe. Pitra endi? Kowe ku jane rene mbok rasa Matur mulih to ngono to, nuwun. Nduk, nduk mbok ning nggone Jakarta ngono lho. Woi. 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 Nek ngomong ning warung karo ngombe kopi penak. Sungkem. Iya lho sungkem lho. Ya lungguh sik. Iya ya tak lungguh aku. Nah. Allahu Akbar. Piye piye adimu piye? Adimu piye? Kowe ning kono sik ya. Apa? Aku tak nyinggahno sik. Saking Boyo sing rarune. halus. Saking oke dosaku Mas. Duk. Ini kacangku. Saking terharune adimu ki. Saking aku dosaku oke banget. Trenyo ya trenyo ning lato-lato ku aja mbok usah. Lah piye to iki jenenge sungkem. Fitrah. Kamu sakit Mas. Piye? Kamu sakit. Ha ning sono layu 20 gelem kok aku tak seket ae sakeh kok. Wes Mas. Yo, wis lu karo Mbak Ibu. Wes more. Yo. Wes more. Oh kuwi ora iso basa Indonesia basa Jawa ora iso kok. Yo segede ya. It's more. Ya. Dik, Kowe kakang sing laknat tok njaluk ngapura adike. aku njaluk sepuro, Dik. Sepiro gedene nggonku. Muga-muga segede nggonmu ya, Dik. Kene sing njaluk pangapura iki. Lah aku cuma njaluk sepuro iki kok. Kosong-kosong, Mbak ya. Wis, padha-padha ya. Mbah, nyuwun pangapunten, Mbah nggih. Pak, lunas Pak, kula pun Wes. Wis pun kosong-kosong nika. Kan iki podang kuning. Heeh. Sinten menika? Wah, iki. Anu Okba karo si sapa jenenge kuwi? Oh, balik kembali. Wanda. Oh, Wanda, Ya, Okba loro. Wanda. Nah, diratakne loro-loro ya. Wah, Podang kuning dibawani lung langkung rumiyin. Sik. Nah. Ya. Sinten iki? Ya Okba karo anu si Wanda. Nah. Tak pilihne sing si gadis Mas TB. nggih. Nah. Wah, niki enggak ta, Pak? Oh iya. Pah, oval. Dwijo Laras saiki terbaru kok Mas, regenerasi, Iya. pembaruan. Nah, sing siji saka Sidoarjo, siji saka Ngawi. Wah, sing Sidoarjo pundi? Kula. Wah, apik iki. Kowe iki tukar tambah karo bojoku tombok vario siji nang wani aku niki. Alah, motor grene kreditan rong lunas kok. Iki asmane Niki sinten? Oval, sing niki Mbak Oval. Wanda. Wanda. Oh, Mbak Wanda, dalam saking pundi Mbak Wanda? Ngawi. Ngawi. Nggih, Ngawinipun mboten mesti. Ojo ngawinipun. piye? Ngawine pundi, Mbak? Lah ngono lho. Lho, ngawine pundi, Mbak? Ngawine desane pundi? Jogorogo. Jogorogo, Oh, Jogorogo iya. Ngawi. Bisa ayu-ayu. Podang kuning nggih, Mas Kangko? Ya. Nano. Ya. Nadyan wujud timu
Sitok-sitok Dro ki karo Wanda ya, Dro ya. Ya, sik aku diceluk mae. Celuk mae aku. Anu Wanda coba nduk suaramu nduk. Bojo kuwi nek jejer karo aku pantes to. Sing wedok ya ayu, lencir kuning, sing lanang ya bagus, gedhe dhuwur. Lho piye? Wong potonganmu sak botol Yakul gedhe dhuwur iki. Mbok ngoco to. Kowe delmu ora percaya digandeng ya pantes. Nah, paling gawe kaya lho Deval kaya aku. Alah kuwi lho ora tegel sing wedok ketoke. Kuwi paling sing disenengi ming bandamu tok kuwi. Ra iya to Mbak Ova? Aja ngomong to, Mas. Iki rahasia. Iya to, Be? Sapa? Iki bojomu. Jenenge nek wong tresno njaluk apa-apa mesti dituruti, Mas. Wong lanang sing tanggung jawab kaya ngono ya, Dik ya. Diajeng Wanda garwanipun Kakang sliramu nyuwun apa bakal tak budhutke wong ayu. Nggih, Kang Mas. Kowe ngersake apa? Coba matura marang Kakang. Ngersake omah. Omah tingkat. Omah sing tingkat. Tak gaweke mobil. Mobil. Tak gaweke tak tumbaske. Deval. Aku yo pengen. Kowe nyuwun apa, Nduk? Nyuwun mobil. Mobil apa? Mobil Alphard. Mobil Alphard. Iya no. Ah. Bisa ta, Mas? Apa yo klakon? Aku rene ngebis bakon tuku mobil Alphard duit. Wong lanang kok ora perwira, Dik Wanda, wong ayu. Dalem, Kamu Mas. minta apa? Favorit makan? Makan yo pizza. Oh, pizza. Spaghetti. Spaghetti seting suka? Ya, kita beli ke Solo baru aja ya. Iki lho. Makasih, Mas. Mas aku yo pengen. Poso. Kok iso poso lho, posone wis kelewat. Kowe njaluk apa? Aku njaluk anu sego goreng. Alah, sego goreng ki apa to? Kowe karo aku kok makan ayam ya. Makan ayam. Heeh, ning pinggir jalan kok lungguh-lungguh ning jalan ngenteni pitik nyebrang ditabrak motor. Terus dibeleh. Walah ayam. wong kere iki. Ancene rasa sweet blas. Dik Wanda minumnya apa favoritnya? Minumnya apa ya? Jus. Oh, jus kita Oh, beli jus B. Kok Dek Ova Apa minta kowe? minum ora? Njaluk apa? Aku anu Mas, bir Mas. Bir. Arak mendingan. Kau wedok ngene Ayo bir. tutupne wong ayu. Alus manis nyengsem Wanda, nonanong. Nonanong. Ya. goleki si podang pito Wonten pamundhut Mas TB. Napa Pak? Assalamualaikum, waalaikumsalam Pak. Nyuwun sugeng dalu Tia badhe nyuwun lagon karyanipun Ki Haji Syukuron Suwondo Nyidra Asmara Ula Tampar. Karyan Kitir Sumilir menika saking Singapura. Mbak Tia Murti. Ya, engko diaturke. Oh, nggih. Mas Sutowo ingkang mapan wonten ing Amerika Serikat ugi monitor. Ugi Mas Joko Kedung Malang Kediri ugi monitor. Nah, yo lanjut. Hiba bunga ing atiku Nyanding besok nyanding bisa dadi tombo
Ya. Buka celuk dipun geculaken Mas Dodo. Ya, men dijogeti Mas Andik lawan Mas Selindro. Yuk, kaya ngapa? Yo, Nduk, sapa jenenge Wanda? Buka celuk, Nduk. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng Mas Andik TB nggih. Saking Lancur, Dalijo, Gito, Sumarjo. Ugi saking Pak Suyatmin utawa Suyatman. Nggih, Kang Gadah Terop.
Panggung. Dibacutke coba digarap gamelan Bali ya Mas Tibe. Nggih, monggo Pak. Karyanipun Ki Haji Sukron Suwondo Nyidra Asmara utawa Ula Tampar. Ya, Bu Dewi sing nembang, ayo Bu. Nah. Disupoti cara Bali sik. Ya, gen jumeneng. Oh, ngono ya. Mari berdiri, yo. Berdiri menyanyi sambil menari, yang kanan yang kiri kejutan sampai pagi. Mari kemari batu ia berdiri menyanyi sambil menari, yang kanan yang kiri kejutan sampai pagi. Coba aku nyuwun wiwit saka dibawani. Ya, Oh, nggih. Nggih. Menawa saking Mbak Tia Murti ingkang mapan wonten ing Singapura dipun aturaken Mas Ngadinu Pondok Ungu ingkang wonten ing Jakarta ugi nyimak ngantos paripurna. Assalamualaikum Pak. Nggih, waalaikumsalam. Mas Paiman saking Jayapura, Papua, Indonesia Timur. Matur Mbak nuwun tasih monitor. Ya, Nderek nyimak Pak Kangko mugi tansah pinaringan sehat. Matur Mbah nuwun nggih. Monggo Bu, pun bawani Bu. Nah, ya. Ingkang ngripta sinten Mas? Mbah Haji Sukron Suwondo, maratuwane Bu Dewi Kurniati. Sing apik. Nggih. Metik seri angling Dharma ketoprak iki, Dik. Oh, nggih. Ah ya. Metik seri angling Dharma ana cerita tingkae hula Mendhet saking cerita angling Dharma. Ceritane Ula Tampar. Hengkang samya Sumburayu. Napa cakepane, Mbak? Sumburayu. Ingkang samya Sumburayu. Oh, sedang bermesraan. Betul. Jenenge Ula Tampar. Jenenge Ula Tampar pacaran karo Ula rumput Jepang. Lho kok adomen to? Wani gonjak garwane sang maha wiku. Wani jarak bojone Maha Wiku. Wiku apa, Bi? Maha Wiku iku wis hitungane dewa, Pak nggih. Guru. Guru nggih. Wis pol-pole guru lah. Maha Wiku. Hananggih Sinagaraja Nanone nong sesilih nyinaga kini
gamelan Bali para kanca. Ya. Kagini karwan